Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah kelas sekawan. Pripun kabare? Mugi-mugi sae lan sehat sedanten nggih. Perkenalkan, nami kula Bu Hanifah. Bu Guru badhe ngajar pelajaran basa Jawa. Nah, saderenge dimulai sinaune dina iki, monggo kita sareng-sareng maca basmalah dhisik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Materi basa Jawa dina iki yaiku membahas tentang ciri-cirine tembang dolanan lan surasane utawa isine tembang dolanan. Tujuan pembelajarane ana kalih. Yang setunggal yaiku siswa dapat mengetahui ciri-ciri tembang dolanan. Sing nomor kalih, siswa dapat melakukan dan mengerti makna isi tembang dolanan. Nah, iki ana tembang lagu sing judule Gambang Suling. Ayo sareng-sareng dirungokno ya. Sakwise nyanyi cakepan utawa syair tembang dolanan mau, bisa digambarake ciri-cirine tembang dolanan. Ciri-cirine tembang dolanan iku ana sekawan. Setunggal, basane prasaja utawa sederhana. Nomor kalih, cengkoke prasaja utawa sederhana. Nomor 3, ukarane ora akeh. Nomor sekawan, isine bab budi pekerti, tata krama, patuladan sing cocok karo kahanane bocah-bocah. Nah, iku mau ciri-cirine tembang dolanan. Saiki kita bahas tentang surasane utawa isine tembang dolanan. Tembang dolanan iku surasane akeh-akeh pitutur luhur saka wong tuwa marang bocah-bocah. Sapa sing seneng nembang tembang-tembang dolanan ora krasa sak temene wis nyinaoni bab-bab kang tumuju ing luhuring budi sing diwulangake wong tuwa. Lah, iku sing dimaksud surasane utawa isine tembang dolanan.
Saiki Bu Hanifah badhe ngekei contoh surasane utawa isi tembang dolanan. Tembang gambang suling. Cakepane utawa syair. Gambang suling ngumandang suarane. Tegese krungu swara gambang lan suling. Tulat-tulit kepenak unine. Tegese suarane krungu merdu. Unine mung ngrenyuhae. Tegese suarane gambang lan suling gawe nyenengno ati. Bareng lan kentrung ketipung suling. Tegese bebarengan swara kentrung ketipung suling. Sikrak kendangane tegese swara kendang ditabuh kanthi kompak. Nah, iku mau penjelasan materi dina iki teko Bu Guru. Muga-muga bocah-bocah bisa memahami ya. Tugas dina iki nyanyikan tembang dolanan gambang suling, kemudian kirimkan rekaman nyanyian kalian ke guru bahasa Jawa masing-masing. Cukup sakmene yo sinaune dina iki. Monggo sareng-sareng kita maca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.